sithik ucapmu nanging nandes ana ing ati kowe Guntur Geni. Panusmane jajaran sertane bawana iblis. Menungsa ora tatanan kowe. Pendhita nanging seneng lah-lahke karo pendhita liya. Monggo antarane pendhita siji-siji iki kudu rukun, kudu manunggal. Sing marai ora rukun pendhita saka Ngastina. Ing mestine kowe kudu bisa nyandhet peperangan iki, yen lumrah peperangan iki mbok dadekake sarana bejamin. Tegese rembugan ingkang apik-apik lan ingkang becik-becik. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono. Lah kok malah dadi kowe ngumbar marang kasudiran kowe ngetekake Cundha Manik arep mbok gumateni Naga Bantul lan Naga Pratala. Ora usah dadak kowe rumangsa tak kilani dadamu. Ayo ndi Cundha Manik tak tadane dadane Guntur Geni mati dening aku, Pak. Ndi mula Begawan Durna elinga sing jeneng pusaka ampuh ki nek nggo tumindak ala ana tetembungan ala ora bakal temama ning becik. Aku ora ndek niat apa-apa tumrap negara Ngastina mung kepengin ngelingake marang Prabu Duryudana. Lah kok dadi dianggep luput. Malah tumune kowe ngamuk unggung Sulatamtaha Nirbaya Nirwikara. Argahe pepantine anakku loro Naga Bantul lan Naga Pratala. Saiki percaya apa ora? Ampuh kaya ngapa pusaka nek ora diparingi kekuatan karo sing gawe jagat. Pusaka ku ya mung wujud pusaka lumrah, ora duwe kekuatan apa-apa kaya Cundha Manik. Ingkang tok pundi-pundi mbok aosi, mbok deng-deng ibarate kaya kendhang. Nanging bareng mbok gunakake tumindak sing ora prayoga, endi apa iso gawe babak kulitku? Mirang hati-hati lho Kakang. Iki pendhita tuwane kok sajak ya ampuh ora jamak-jamak. Ampun Watin, ampun Watin. Aku sing duwe pusaka pirang-pirang. Aku sing daya kemandan pirang-pirang. Begawan Guntur Geni. Nadyan kemandenan pusakamu mbok tamakke lawan aku ora bakal bisa kelakon tumama ning awakku. Rumangsa isin piye? Dene aku wis namake pusaka, teko kowe ora bales kalawan aku. Aku ora duwe niat bales. Aku mbok tamani pusaka kuwi petunganku ming werna loro. Werna loro piye? Nek aku mati tegese patiku wis kinudrat dening panguwasaning Gusti. Ning nek aku isih urip ora kok perkara aku ampuh, ning merga uripku isih diparingi umur dawa karo sing gawe jagat. Petunganku ming werna loro ngono. Kudu males karo aku. Aku ora arep males. Aku meksa karo kowe. Kowe kudu males karo Begawan Durna. Gane aku wis nibani pusaka karo kowe. Kowe kudu nibani apa marang aku? Supaya kabeh mau adil, supaya kabeh mau satraju. Ngono to karepmu ya. Aku ora bakal nibani pusaka. Nanging batangan cangkrimanku sing tak asta kuwi apa? Iki apa arane? Arane asta cempala. Asta kuwi apa? Asta kuwi tangan, jempala driji. Tibane nendi? Sakarepmu ngono nibake. Nyo tampanono. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Dewang semono mati luwih ana sasmentaning sun jagat wasisaning Upadara paman Rasa Jenar ayo ndadekake gugup pakrila si paman manira wiji wonten kanjengan manira paman pati Harya Sengguni nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembang kula wonten ing Madyapada prapting delahan anak Prabu Ngastina antar sabda pangandika paduka tumanduk dhateng ing bapa ing kepatihan kula nuwun sewu nalika ingkang bapa tasih wonten sakjawining pasewakan negari Ngastina
Kumitira caruk maras manahipun ingkang bapa ing kepatihan pindoron salomba pinanjering alun-alun katebing samirana nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kumarasan nggir kepareng ingkang bapa cumadeng dawuh menapa ta sababipun dene wanter pandangon paduka anak Prabu ing Ngastina paman kula jenar kula wonten timbalan kadiparan anggurisi paman ingsun percaya minangka dadi padha ingsun Pranata tata rakti negara Ngastina paman kula jenar menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapiyakar luguring nusa bangsa tuwi negaring Ngastina medhaipun para prajurit mboten kendhak anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula ana-ana dadosaken suka marang Utasuta raos sing manah mboten langkung bakaran ingkang utama tindakna selawase lan diprayogakna anggere paman lenggah mataning Gatraya Praja Ngastina nun inggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi kepatihan nggih anak Prabu ing Ngastina bapa Prabanduna bapa ing Sukalima Sarawa paduka bapa Durna katuran karaharjan tedhak bapa Prabanduna wonten Datraya negari Ngastina bapa Prabaning Sukalima astaka swara sila bertapa swaru kimbal sumorante habela kula nuwun inggih Ger tansah pinangan kawidadan niring sambikala sawanipun ing bapa ing Sukalima mangga widada sawan kula Niskala Durga mendhak kala sirna namung marang ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa Kunjung Kersa paduka anak Prabu ing Ngastina Ger anak Prabu Duryudana kula tamya karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecapno anggen jengandika lenggah kula naknan sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten Datraya negari Ngastina menika nggih. Apa dene sira Dimas Surtayu? Prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang. Lho diwaji. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayi pun Surtayu. Namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandapwada paduka Kanjeng Koko Prabu. Datombo siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunen pun Kakang Tampanono lan wratakno mrikadang ingsun sanggane prasata kula kanggo dang gantung sebo madane pasewakan negara Ngastina dina samengko iki Yayi Dimas Surtayu menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu sesembahan kula Nun mangke Koko Prabu Baladewa Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan Wanakrami kunjuk Sandapwada paduka Kanjeng Koko Prabu sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayah Bathara jagat Yayi kula tamya sempambakenipun paduka Yayi Prabu ingkang tumanduk dhateng Raka ing Mandura akarya bombong raos sing manahipun ingkang Raka namung parenga ingkang Raka ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka ing Mandura kunjuk kersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana kula cancang bocah ing weni dumawa ing wijak rumaketing Werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayiwanan Koko Prabu Baladewa sembahan kula matur sembah nuwun Yayi ingkang salajengipun dinten samangke kepareng kula ngaturaken sepinten kalepatanipun ingkang rayi dene dinten samangke kula wantun hambaya midhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu supados rawuh wonten negari Ngastina Koko Prabu Yayi wonten timbalan ngemuti bilih kewajibanipun ing Raka Mandura menika minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula Sata Kurawa. Mila sampun satrepipun menawi ing Raka menika tansah mastuti dawuh timbalanipun kadang kula Yayi Ngastina. Sampun ngantos kok timbalan ing Wanciri nadyan ing Wanciratri kula mboten badhe selak. Malah
estunipun ngadi kula jangkah-jangkao ing dalu prapta ingkang kajangka sowan wonten ing Datu negari Ngastina. Sasampunipun ing Raka kepareng sowan wonten ing Datulaya sakmangke boten wonten ing gumana musik ing dalu ingkang Raka tampi timbalanipun Paduka Kyai Prabu Ngastina. Yayi wonten menapa dene Paduka ngrawuhaken dhateng Raka ing Mandura mboyongi pisowanipun ingkang Raka ing Mandura pun Baladewa menawi kepareng kawedharing kathah dumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang Sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedatun pepanggihan catur netra kalawan ingkang Raka ing Mandura ingkang Raka nedya ngangluhaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Kyai Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana anjrah ingkang wis witarum siliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning griya sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi Tadawadana Koko Prabu dene kula wonten hambayongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu mila wonten suka lilaning penggalih sadèrèngipun kula mbabaraken wigatosing pasiwakan boten lega raosing manahipun ingkang rayi menawi dereng wonten wiyosing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu mugi keparenga paring maksama dhateng Rayi Ngastina anggen kula wantun hambayongi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Yayi menawi bab menika sampun ngantos dipun penggalih ingkang langkung lebet wangsul wangsul sampun kula aturaken menapa to ingkang dados dawuhipun Paduka Kyai Prabu kula tansah ngestu padha dawuh Paduka Kyai Prabu Ngastina mila tumunten dinten sakmangke kepareng hamba barana ingkang wigati menapa to sababipun Paduka Kyai Prabu nglempakaken sangganing para sepuh madaning Datu negari Ngastina wale-wale menapa mboten sabab negari Ngastina badhe kedatengan mangsa miwah wonten ing madaning Datu menika kula mboten badhe ngrembak perkawis negari utawi kanalindranipun ingkang Rayi Ngastina nanging sanget mboten kinten babar pisan ing atasipun kula menika Nalindra Gung Binatara jagat menika ngantos keberbeken dhateng kumandhangipun Duryudana kula menika sampun kaluka ing jagat Nalindra Sugihbanda Sugihbandu Sugihbanda tegese Sugihbrana Picis Sugihbandu kula menika Nalindra ingkang Ababala-raja kathah para Nalindra ingkang samya sumuyut nungkul dhateng pangrehipun Duryudana namung iwa semanten derajat pangkat ingkang sampun kula raosaken kanalindran ingkang sampun kula rasaken dinten mangke menika kala wau boten saged adamel tentrem raosing manahipun ingkang Rayi Ngastina menapa sababipun dari Paduka Kyai Prabu paring dawuh mekaten Koko Prabu sanget boten kinten
bilih manahipun Nalindra Gung Binathara kados ingkang rayi menika jebul gampil dipun gegasah buktinipun sampun pinten-pinten dinten mriku kula ngraosaken raos was kuwatir semelang wonten salebeting manahipun ingkang rayi Ngastina krana anggen kula nglampahi pasumpenan wontene impen kula wau jebul pinanggihipun kawasa ngrubeda dhateng tentreming manah kula Prabu Wiladala jagat wasaning Bathara wayah tur saged nuwun mapunten Yai tumrap ingkang raka ing Mandura babagan perkawis menika kula kinten namung perkawis ingkang sepele jalaran paduka piyambak sampun ngendikaken bilih Nalindra Ngastina menika Nalindra Gung Binathara Nalindra ingkang persasat jagat menika tanpa timbang nanging eman temen ing atasipun gumlaripun Nalindra Ngastina namung dipun gegasah dhateng pasumpenan ingkang paduka lampahi nuwun mapunten teka elok temen paduka Yayi Prabu tumunten menggalihaken babagan pasumpenan menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa menapa ingkang kababar kawursita madaning pasumpenan menika kula wau Prabu wonten dawuh Yai mugi andhatosna ing kawuningan tanpa sabab nalika semanten nembe ingkang rayi lenggah madaning dampar wonten madaning pasumpenan menika kula wau cetha kawontenan ingkang padhang jingklan dumadakan negari Ngastina kados ketaman Begawa peteng dedet lelimengan boten dangu tumunten jawah dres poran lesus satemah damel geger sangganing kemapan wonten negari Ngastina dereng kemawon kula saged ngraosaken kawontenan kados mekaten kathahing toya satemah blabar minggah madaning Stinggil Binathara satemah ingkang rayi kepelajar saking Stinggil nalika semanten kula mlajar sasampun punika kula pinanggih papan ingkang saged kinarya ngeyup dhateng rayipun Ngastina kula wastaosaken toya ingkang minggah madaning Stinggil dumadakan tanpa sangkan paran boten wujud toya malih nanging wujud rah utawi wujud getih ingkang gegirisi satemah dampar kencana kendhang kapracundhak kabekta bantring alun Prabu sareng kula nglilir saking anggenipun Nindra dumugi sapriki pasumpenan menika tansah gawang-gawang wonten ing padoning paningal monggo ujaring para sepuh ujaring para pinter sami nyebataken impen menika badhe wonten maknanipun nuwun sewu kanggenipun ingkang pitados panci mekaten namung dumateng ingkang boten pitados babagan pasumpenan impen menika tumrap kula namung sasmitaning jawata dados sampun dipun penggalih ingkang langkung lebet dipun penggalih ingkang langkung jero mangke pindah gegasah dhateng penggalih paduka Yayi Prabu Ngastina tumrap ingkang raka ing Mandura kula menika slaminipun gesang boten pitados kaliyan wujudipun pasumpenan nyatanipun pendak-pendak kula nyumpena boten kula gagas inggih boten badhe kababar dados kasunyatan mila Yayi perkawis menika gumantung dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina menawi sangat-sangat anggen paduka ngrembak perkawis pasumpenan menika kala wau tumunten handhatosaken kuwatir saklebeting penggalih paduka tanpa panjenengan minangka dados Nalindra Ngastina badhe tumpangsa anggenipun ngasta bawat peperintah negari Ngastina krana penggalih paduka dipun gegasah dhateng pasumpenan ingkang sampun panjenengan lampahi nanging menawi pasumpenan menika kala wau dipun sisihaken saking penggalih panjenengan sampun ngantos dipun gagas dipun pasrahaken dhateng panguwasaning dat Kamurweng Dat upamiya wonten menapa-menapa ing tumandu wonten negari Ngastina menika mboten kok saking pasumpenan nanging panci sampun kidrat dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat menika langkung sekeca tartamtu penggalih paduka mboten badhe dipun gegasah dhateng impen ingkang sampun panjenengan lampahi menika kula nuwun sewu nggih menapa dipun keparengaken kula munjuk atur ngersanipun anak Prabu Mandura Paman Haryatasa Jenar kula semanggaken nggih anak Prabu Baladewa Paman Harya kados pundi kula nuwun sewu pemanggihipun tiyang menika piyambak-piyambak
wonten ingkang boten pitados kalian pasumpenan, wonten ingkang sanget pitados kalian pasumpenan. Kados anak Prabu Ngastina menika sanget-sanget anggenipun menggaliaken babagan pasumpenan. Wekasan anak Prabu Ngastina anggenipun sugeng wonten ing Praja Ngastina boten jenak tuwin boten kepenak krana penggalihipun dipun gegasah dening Impen. Nuwun pangapunten. Wong sing uripe digegasah dening Impen menika tumrap kula nuwun sewu Dipati, nek cara sak mangke menika sami nyebataken tegese kuwi tegese wong sela. Wong sing ora duwe kewajiban, wong sing ora duwe pegawean. Nuwun pangapunten. Lho sak menika kula nyemprisa. Gunane apa gagas Impen? Wong nyatane Impen menika tumrap kula mujudaken panyakra bawa ingkang memet tuwin jlimet upami dipun onceki, upami pinanggih menika mangke dereng kantenan menawi kelampah. Semanten ugi menawi boten dipun onceki tumunten kelampah tumrap kula dipun pasrahaken dhateng Purbaning Hyang Mahanasa. Leres. Nanging nuwun sewu lho nggih. Piyantun riyin menika menawi mitung babagan Impen menika sanget-sanget saged dipun pitados. Lha dipun kados pundi? Impen menika menawi tumrap kula wonten 3 perkawis. Ditiyani Gandayani Puspa Tajem menika lumampah setunggal dalu. Ditiyani Gandayani Puspa Tajem utawi wonten ingkang nyebat Kacitra Kasudarsana Kadorodase. Ditiyani Gandayani Puspa Tajem utawi Kacitra Kasudarsana Kadorodase menika werdinipun wonten pundi? Kula tak nyuwun priksa. Malayan perlu Baladewa mangtuturi Impen kok ana jenenge iki wancine wayah apa lan werdine pripun? Malah kula kepengin ngerti. Kakang Duna, pripun Dik Pati? Sampeyan sing luwih pinter bab medharake Impen, kula aturi paring dawuh Kakang Premban supados sak mangke anak Prabu Duryudana ugi lejar penggalipun. Ah, kandhap legudung swaru kembal. Sumarante, hamela. Nuwun sewu, Ger. Panci leres ngendikanipun Adipati Harya Sengkuni menika? Menawi tumrap tiyang sepuh kados kula kadidene Adipati Harya Sengkuni menika, Impen menika pancen wonten petanganipun. Inggih menika Titiyani Gandayani Puspa Tajem. Lah, sak mangke malah kula badhe mriksa. Gandeng Bawa Durna menika pandhita ingkang sampun wegik, pandhita ingkang sampun pinter. Kula nyuwun priksa. Impen menika werdinipun menapa ingkang sampun saged kapitang 3 perkawis. Kula pengen ngerti. Menawi tumrapipun tiyang sepuh rumiyin sami nyebataken Titiyani Gandayani Puspa Tajem utawi Kacitra Kasudarsana Kadorodase. Nuwun sewu, Ger. Menika wancinipun wonten piyambak-piyambak. Wancine ana dhewe-dhewe niku wancine napa? Titiyani menika wancinipun ngimpi tabuh 9 dalu dumugi tabuh 12 dalu. Werdinipun menapa? Menika boten Impen nanging namung tiyang ketonto. Tegesipun tiyang ketonto pripun? Upaminipun gadhahi pepenginan monggo durung klakon. Menika adasaken sok kabekta wonten ing madyaning pasumpenan, kabekta madyaning anggenipun nglampahi tilem. Pekasan kadangkala ugi saged sinebut tiyang lindur. Lho ngaten menika. Menika wancinipun jam 09.00 dumugi jam 12 dalu. Menika sampun sanes Impen. Nanging pancen menika mujudaken satunggiling daya ingkang rumasuk wonten ing lair batin merga duwe pepinginan sing urung klakon tumunten ajeng kabekta wonten ing madyaning pasumpenan. Menika tiyang lindur utawi tiyang ketonto. Menika sinebut Titiyani. Titi tonto. Lho, meh padha ta? Oh, ngaten. Inggih. Upamanipun remen kaliyan Kyai Putri. Mangka urung kelakon. Lah, menika ateges sosok kadangkala anggene turu niku sok nyebut jenenge. Oh, menika Titiyani upama jenenge Surinah upama. Menika tumuli anggenipun tilem tabuh 9 dumugi tabuh 12 dalu menika mripate merem ning cangkeme muni sur. Nah, ngaten menika. Menika mujudaken Impen Titiyani. Menika tiyang ketonto. Lajeng Gandayani menika tabuh 12 dumugi tabuh 2. Menika werdinipun menapa? Tiyang ingkang boten nglampahi pasumpenan wanci tabuh 12 dumugi tabuh 2 menika tegesipun tiyang menika sampun nglampahi mati suri. Inggih. Lah ingkang pungkasan inggih sinebut Puspa Tajem utawi Kadorodase. Menika tabuh 2 dumugi tabuh 1 utawi Gagat Bangun Rahina. Werdinipun menapa? Menika Impen ingkang wonten werdinipun, nggih. Menika Impen ingkang wonten werdinipun. Lah menika nggih.
Kula nuwun sewu. Sakmenika kula nyuwun priksa dhateng anak Prabu Ngastina. Anggenipun nyumpena menika wancinipun menapa? Sareng kula klilir. Kula sumurug wonten ing Brangwetan sampun sumamburat wanci jago kluruk sami sesautan. Ila dalah menawi ngaten impenipun menika mujudaken impen Puspa Tajem utawi impen ingkang badhe wonten maknanipun. Menika nggih. Bodhono wonten dawuh. Lajeng maknanipun menapa? Dene dampar kendang krana Datulaya ketekan banjir getih. Menika maknanipun menapa? Kula nuwun sewu. Kedadipun mangertosi bilih impen menika werdinipun sumalikipun utawi kosok wangsulipun. Tegesipun kados pundi? Upamane griya menika nyumpena ewuh gedhen menika ateges griya menika badhe wonten ketaman bencana. Upamane ana wong ngimpi lara menika ateges badhe sehat. Upamane ngimpi tekaning pati menika badhe panjang yuswa. Lah ngimpi dadi manten menika biasane cepak bilahine. Ngimpi omahe kobong niku bakal entuk rejeki sing akeh. Menika suwalikipun. Menawi dampar kendang mongko sitinggil ketekan banjir getih dipun malih kemawon. Ing ateges dampar kencana menika badhe saya kuncara hanjayeng bawana. Mergi kendang keli menika badhe tekan pundi papan. Ategesipun jajanipun anak Prabu Duryudana menika ngantos dumugi pundi papan. Nuwun sewu. Ning kok wujude getih menika abang. Abang menika ateges warna ingkang paling sae menika namung abrit. Tur paling diwedeni. Lho, kok iso paling diwedeni? Abang menika menawi wonten prapatan sedaya mandheg. Mangke riyen. Abang kok ning prapatan kok sedaya mandheg. Mesti mandheg Pak. Nek ora mandheg mesti semprit. Oh. Mesti mandheg. Niku tegese werna sing apik dhewe. Abang menika ora kena diterjang. Ora kena. Sapa nerjang abang? Oh. Mesti ora bakal prayoga kedadiane. Nggih. Sami kemawon. Nggih. Kados dene menungsa. Langkung-langkung piye putri? Nggih. Menika menawi abang ampun dipun terjang. Menika boten sae ketadosanipun. Nggih. Abang menika sae. Ateges getih menika sae. Ning kok wujude banjir. Banjir menika ugi sae, mergi banjir menika lumrahipun banyu, lumrahipun toya. Monggo wong urip ning alam padang menika mbetahaken toya. Sapa ta sing ora mbutuhke banyu? Banyu menika penguripan. Nah, dan samangkenipun banyu menika malih dados abang, menika tegesipun banyu sing apik dhewe menika ya banyu sing abang menika kala wau. Merga menika getih menika ugi panguripan. Wong sing ora duwe getih bakal tekani pati. Lho, ngaten menika njlentrehake pasumenan kedahaken menika. Nggih. Dampare keli bakal tekan ndi-ndi. Keli iki ora bakal manggon. Nek temangsang kuwi manggon. Nek keli iki bakal tekan kono-kono. Ateges dampar negara Ngastina menika badhe dumugi mrika. Dampar menika prenggaling ratu. Ateges jajane anak Prabu Duryudana menika badhe dumugi manca negari. Badhe dados negari ingkang kondang kawenang-wenang. Badhe dados negari ingkang mencorong kadi werni abrit menika kala wau. Menika nggih. Werdinipun pasumenan dados panjenengan sampun ngantos menggaling kengawrat. Pasumenan ingkang panjenengan lampahi menika saestu dipurun werdekaken dening Kakang Prembandurna menika tegesipun sae. Ora Bu, menapa mekaten? Nuwun pangapunten. Kula kok mboten lahir batin. Anggenipun midhangetaken sabdanipun Bapak Prembandurna merdekaken bilih Singgil Binaturata ingkang ketekan banjir rah tumunten ngendhangaken dampar menika kala wau tumrap kula nuwun pangapunten. Perlambanging getih menika perlambanging mboten sae. Perlambanging rah menika perlambanging mboten sae. Ning nuwun sewu, kantun Paduka Kyai Prabu Duryudana badhe pitados dhateng Raka ing Ngandura menapa pitados kaliyan Bapak Prembandurna. Menawi pitados kaliyan Bapak Prembandurna kula semanggaken ning nek percaya karo Baladewa kula matur nuwun sanget tanpa pepindhan. Ategesipun anggen sampun paduka nglampahi impen menika kala wau kula tuti tata samapta ing gati sawiga ing diri tumrap kula negari Ngastina badhe nampi pacoban. Bodhono wonten dawuh kok ora Baladewa paring dawuh
menawi negari Ngastina badhe ketekan pacoban. Lho, menika pancen ya penemune wong iki dhewe-dhewe. Penemune tiyang menika piyambak-piyambak. Kantun paduka anak Prabu. Pitados kula menapa pitados anak Prabu Baladewa. Nek kula ngester negara Ngastina kono badhe saya mencorong. Saya muruk. Saya gegirisi. Saya kondang kawenang-menang. Ewadene anak Prabu Baladewa paring dawuh nek Ngastina badhe nampa pacoban, inggih sumangga gumantung panjenengan. Kula nuwun sewu, Ngastina menika badhe coba menapanipun. Ngastina menika negara sing wis kukuh, bakuh, sentosa lahir lan batine. Kok dadak dicoba ki kaya wong arep tuku sandangan. Dadak dicoba dadak takon ukurane ek-ek. Nggih. Nek sedaya gumantung paduka anak Prabu Ngastina, monggo anggenipun badhe mintang atur kula lan penggalipun anak Prabu Baladewa nika ingkang pundhi kembaliipun agem. Kula semangkan paduka anak Prabu Ngastina nggih. Wadyagung tanpa sabawa kaprapan dening Sang Nalindra Tama ing sidemat dening Pasewan Agung. Nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Penemban Durna tuwinata ing Mandura Prabu Baladewa ndadosaken kodhong sutaning Galinata ing Ngastina Prabu Duryudana mila datan mobah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga-rengga barandiring mangke nglenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujar ganten wardu Jarawaca nginang durung abange dulur manding dasaring pertolo kasaru geger jaba piyak ngarsa tamping mursa kaya sebran bonamu apa to kang dadi tarunane ora rumacan ora nggih Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung wonten salah satunggiling naryaka ning Nalindra ingkang wantun minggah Datraya miyak kang samya sumema mangrombaing para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir dalan mendalon tata trapsilanira ngaco makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe pranta Sanggen kula nampi sabda pangandika paduka menika wonten satunggiling nayaka ingkang sowan wonten negari Ngastina menawa menika tasih sumitranipun paduka Kanjeng Koko Prabu Jagadéwa Bathara Yayi nadyan ngono kuwi mandura nembe sepisan menika ngawuningani dhateng nayaka ingkang sowan wonten negari Ngastina awon sae lepat lerestu menika timbalana menawa wigatosipun menawi sekentinipun sedyanipun menika kala wau sae paduka Kyai Prabu kedah nglenggahi bawa leksana nanging menawi namung badhe damel risak negari Ngastina kula aturi masraken dhateng Raka Mandura kula ingkang badhe ngunduraken dhateng Caraka menika Yayi kasinggihan
kula trilengga ingkang langkung prayogi kula non sampun boten kirang prayogi Kisana aja ngira ingsun tumambu yakti lagi sepisan iki ingsun wanuh Kisana Nalindra utawa Kisana kuwi abdining Nalindra saka ngendi lan sapa ingkang dadi kekasihmu yen to sira kuwi Nalindra utawa satriya mula kake matur marang Nata Ngastina Prabu Duryudana Nunamit pasang kaliman tabi tinebina ing lho dene demawing tamang tuwang sinuwun menawi dipun keparengaken kula badhe nyumundhut prisa menapa sampun saestu para nyata bilih kula menika sowan ngersanipun Sang Nata Prabu Duryudana ora ana loro ingsun ingkang jejuluk Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ingkang kondhang kawenang-wenang jagat nganti keberbeken marang kumandhangi Nata Ngastina Prabu Duryudana waduh menawi ngaten mboten sisih panggen kula sowan ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Diwaji menawi paduka dangu dhateng kula menika senopati saking negaring Bantarangin abdinipun Prabu Bandung Nagasewu ingkang sudi mestani dhateng kula menika pun senopati Naga Pratala senopati Naga Pratala kawula nun kasinggihan mekaten ana wigati apa dene sira sowan monggo tanpa tinimbalan sinuwun sembahan kula wale-wale menapa sowan kula ngersa paduka Sanata ing sepisan ngaturaken sembah pangabekti dungkap anga kalih mugi andadosna ing kawuringan bilih sowan kula dinuta dening Sanata Prabu Bandung Nagasewu ingkang wigati supados anyaosaken nawala kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sanata ing Ngastina Prabu Duryudana nawala kasinggihan mekaten Diwaji yen to pancen kaya mangkono maragake kaya ngapa nawala saka ratu Gustimu ingkang aran Bandung Nagasewu aturna marang panjenengan ingsun kula aturi nampi Diwaji maragake caosna aturna marang panjenengan ingsun niki ngestakaken dawuh cumangkah anggro sesumbar bumi gonjing kumaludo ndor ketop lumembak penyo kangku mambang ing Gusti nampa nawala dening Sang Nata Prabu Duryudana katuraken dening Naga Pratala nalika semanten wis sinurasa urut sewiji-wiji surasaning tulis dening nawala dupi dumugining padha ngandhap piyambak wonten tapastanipun Sang Nata Prabu Bandung Nagasewu isining nawala bilih Sang Nata Prabu Bandung Nagasewu nedya mbedhah negara Ngastina dadi duka yasipina Sang Nata Prabu Duryudana nawala dipun sebit-sebit katingal anggene abrit berkat pasuryaning Nata Ngastina Prabu Duryudana wau jagat dewa Bathara manungsa ratatanan Ratu Gustiku jenenge Bandung Nagasewu teka kemewat kaya ngregem jimat kaya undilan manindilat persiapan isining nawala jebul bakal bedah negara Ngastina nedya Banda Ratu Boyong Putri Koko Prabu kados pundi Prabu Bandung Nagasewu badhe ambedah negari Ngastina kula mboten nrimaken lah iblis anak ngarepe dhewe maros maning jajaran Sukertaning bawana iblis awu sinuwun ngerti ora apa isining tulis jroning nawala ingkang diaturake Ratu Gustimu marang Nata Ngastina Prabu Duryudana menawi wonten suwekipun nawala ateges jangga kula kinarya lintu sekedhik kemawon kula mboten mangertosi menawi isinipun nawala kados pundi malah sak mangke kula bingung ngetasipun sinuwun Prabu Ngastina teka duka yasinipe sasampunipun maos nawala ingkang kula aturaken dhateng mesanipun Sang Nata Prabu Duryudana Naga Pratala wonten timbalan lek mripatmu ganjeng gawokmu isining nawala cetha banjur Ratu Gustimu Prabu Bandung Nagasewu
nedya bedah negara Ngastina boyong putri Ngastina bondo ratu tegese ngiyas Maranata Ngastina Prabu Duryudana ngilani dadane wong Ngastina nek pancen wis diajam perang gedhe ayo kon sumadya toto prajurit saka Bantarangan Ratri medal Jawi sinuwun anu semain jagal serta oleh Blekaran jadi kelang nopo madal pasilan dinten samae kula badhe mapakaken kridanipun Bandung Nagasewu ingkang utusan Naga Pratala menika kula Pak mboten narimaken ngatasipun wantun ngancam dhateng negari Astina aduh lah kok dadi kaya ngoten lampaningken lampah wonten negari Ngastina Kakang Durna pripun Nggih Pati lah kok lek sampean bedhek impen iki wau pripun jare sampean negara Ngastina badhe kuncara ingkang nami butuh supaya kuncara menika godane kudu ana mula dinten samangke menika kudu nganggo godha menapa kemawon kudu nganggo godha sing jeneng kanugrahan menika badhe tumawah godane ya mesti bakal ketok wong sing iso nglakoni godha iso nyingkirke godha menika badhe pikantuk kanugrahan Bandung Nagasewu menika mujudaken setunggiling godha utusan Naga Pratala ngaturaken awala menika ugi mujudaken godha menawi anak Prabu Duryudana saged mejahi Bandung Nagasewu saged mejahi Naga Pratala kuncaraning negari Astina menika badhe ketinggal kula yen badhe mejahi Bandung Nagasewu ya jagat pangestu ngoro bawan wonten dawuh nggih mboten kanthi kanyono-nyono jebul negari Ngastina badhe kedatengan mangsa wujudipun Prabu Bandung Nagasewu lah kok ora kati ora ana tandha apa-apa kok dadi Ngastina kok ketekan Prabu Bandung Nagasewu ora piyambake mboten mangertos lah kok dumadakan Prabu Bandung boten wasa Nagasewu Nagasewu teka wonten negari Ngastina kula ya durung tau ngerti sapa ta Prabu Bandung Nagasewu niku kratone pundi Bantarangin ning wigantine apa ajeng bedhah negari Ngastina kula piyambak boten ngertos saenipun dipun nyatakaken Kakang Durna oh inggih Dipati Kawanarya wonten dawuh samapta gati sawiging diri tetapne para wadyabala dipilih sing gamben sing paling didaya aja nganti Ngastina kalah karo ratu sing jeneng Prabu Bandung Nagasewu sing saknyatane tumrap kula panggerbaning manah kula menika namung ratu cilik sing bakal ngelar jajan embane kaya dene cebul gayuh wulan ngeputa ngitung lintang tangeh krakone cepak wurunge ya to bakal bedah negara Ngastina mung kepengin ing galung mruput mapan ana Jomani inggih ing mbok nedya samapta ing gati sawiging diri Durna wonten dawuh sampun nikaken dhateng ingkang putra pun Ngastina pun Duryudana kula suwun Bapak Durna sagah mbetengi negari Ngastina oh inggih putra ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Surtayu wonten timbalan yen perlu totohno nyawamu granaya cagak tuwaing pun Kakang ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik babar pisan budal kang padha sing ingsun kundur kedaton lho nyuwun pamit madal pasilan diwoji purna gatining paranggilan sarta kundur kedaton jelok saking dampar kena kenampit gambaran gading kadheraken sanggaring para mbanceti manggung tetanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon kawitingan saking Mandra tindak nyosi Narata lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane
patih undanging prawadya bala Pak sur tambur myang suling pepandhen talutak miwa pandura kakandha warna-warna pindha jala triana sri kawuryan wah kabeh para prajurit wis padha samapta ing gati sawiga ing diri Naga Bantala wonten dawuh sinuwun misi dhateng misawanipun ing aktipun Naga Bantala persasat kaya wonten sileming palwa gabus kemambanging Sila Kresna nggon kuwenteni marang sowane Naga Pratala tinembune nganti tekan dina iki durung sowan ana ing ngarsaning ingsun monggo tak utus kaya ngaturake nawala kunjuk ngersaning Sang Nata Prabu Duryudana wis dadi tekading Bandung Naga Sewu yen pancen Narendra Ngastina ora menehake negara Ngastina wah nadyan kudu dadi perang gegempuran bakal tak lakoni pancen bener ngono Nger miturut aku wong Ngastina kudu dielingake Ratu Ngastina kudu diumutake merga duweni watak angkara budi candala. Mongko kabar sing tak tampa Narendra Ngastina Prabu Duryudana ngibarate kaya dene wis wegah nampa pewarah nampik pitutur becik. Wis ora kena dikandhani. Wajibe Ngastina pancen kudu dibedhah. Penembahan guntur geni sinuwun Bandung Naga Sewu kepiye? niating atiku yen pancen Ngastina iso tak bedah Ratu Ngastina Prabu Duryudana lan sak andane pisan bakal tak kunjara kanggo nyaur watake nggone duweni watak angkara budi candala. Ya, aku matuk sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu. Ya mung tekan seprene kok durung ana sawane Naga Pratala ingkang dak utus marang negara Ngastina. Saenipun dipun tosi kemawon jinuwun mbok menawi mangke boten dangu malih. Kadang kula yayi Naga Pratala tumuli sowan ngarsa paduka sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu diweji. Rekat lampahing rata tan Pantara. Prateng sukune ngargeram kang tumingal. Ireng kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna Balwacana. Kasarwi ingkang bletek-bletek nenggih Sang Naga Pratala Senopati Bantarangin. Bangun pantas mananing driya sinuwun kula ingkang sowan sampun kejut penggali diweji. Katrisan kapirang rinangkul kinempet bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering Naga Pratala wonten timbalan jinuh bar kawusanane piye ngono dautus lawan ngersaning nata Ngastina Prabu Duryudana nyaosake nawala saka Ratu Gustimu panjenenganing ingsun nitik lekering pedana sasampunipun maos duwe nyurasa nawala ingkang sampun ngaturaken dhateng ngabdi kunjung Sinten Prabu Duryudana sajaipun Narendra Ngastina duka yayasinipi kedhedhe nalika semanten kula dipun tantang dening Narendra Mandura Prabu Baladewa ingkang suraosipun menawi Sinten Prabu Bandung Naga Sewu saged angasoraken kridhanipun Nata Mandura negaring Sra badhe kaparingaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging miturut pamitangipun ing abdipun Naga Pratala diweji
Paduka Gusti kula ingkang sinuwun sampun ngantos jumangkah madyaning pabaratan cekap kula lan Kakang Naga Bantul ingkang sagah bedah negari Ngastina. Wah, yen to gunemamu mung kandhek ning pangucap ora kababar dadi pakarti aja takon dosa. Tak tugel gulumu mriki nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Naga Pratara lan Naga Bantul. Ngirit wadyablas gelar papan pancen wis mbok niyati ento bakal bedah negara Ngastina. Ora bakal tak silaki. Kowe sapa Raden? Takon karo aku kadhange nata Ngastina kadang tarunane Raden Surtayu. Aku peranganing Parasata Kurawa, kowe Naga Pratala. Senopati negara Bantarangin abdining Sang Prabu Bandung Nagasewu. Ayo, mbok wenehke apa ora negara Ngastina? Ora mbok wenehke aja takon dosa. Kelakon tak bondo tangane Ratu Ngastina. Tak bedah negarane. Kurawa 100 cacar boke pakunjaran. Wah, kemewat suaramu kaya ngorgem jimat keparat. Kaya wanita tersiabang. Kowe iso ngalahke Surtayu keduga mukuk negara Ngastina. Maju jangkal untapke nyawamu Raden Surtayu. Sapa Naga Bantul? Kowe sapa? Swatama putrane Begawan Durna. Wah, bapakmu sing bojone jaran. Hus. Waton iso ngucap pecah dadamu. Ayo tibakno, Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ngasake kablawilan panusmaning jajaran wanial bedah negara Ngastina. Coba kowe Naga Bantul. Kowe sapa kowe? Pelanganing kula Raden Durmagati. Kabar sing tak tampa Durmagati nek perang kalan. Arep mungsuh aku. Ayo ungalno diadamu. Kowe iso ngalahke aku, bumi langit tangkep. Aja combong. Aja umuk. Aja takabul. Apa takabul? Takabul ki apa? Takabul. Re kok keri, ora campuri el. Kowe mungsuh Durmagati, kelakone tok mungsuh. Kowe iso nyerake Naga Bantul, bumi langit tangkep. Oh, cah combong.
bakale kalah dening aku. Ayo tibano. Mati kowe. Ayo gagae. Patenono aku, modal dening aku. Ujan. Ayo modal ora. Wis jan tak anteng Pak, aku mencelat ya. Kedua yo. Ujan. Wah. Iki lunyu apa ya? Kok dadi aku gegeblak terus. Kowe ora lunyu ning kowe sing goblok. Kowe sing ringke, ayo. Nggawa gaman. Enteni kene kowe naga bantul combong banget. Cengit wae wong combong. Pamel. Placo bendul dasmu. Yo tibano, kuwi nganti iso gawe tatu sirahku, aku meguru karo kowe 20 taun. Yo. Wedan ana menungso kok combonge kaya ngene. Gusti, kula nyuwun pengayuhan dipun ewang-ewang ngono Gusti. Kula ajeng ngacuraken tiyang combong tak kabul niki. Ngenangi naga bantul musyal. Ayo. Wedan netik metu genine lho. Cilah apa kowe? Ayo golek gaman meneh. Oke. Aku lah bakal mundur. Glaji ndasmu tibano. Iki tau tate nggo ketok wit kambil. Tanpa selet, tanpa macet. Yo, Gawe tatu meguru karo 20 taun. Oh, modal kowe naga bantul tibano. Iya. Wedan. Apa kowe? Cetok. Iki tau tate nggo golek gangcil entuk 5. Yo tibano. Modal edan ora apa. Terakhir iki naga bantul. Kowe iso nampani pucakaku Kiai Dai Matu. Kiai Dai Matu ya apa? Melek candal. Iki tamake gunung jugluk teblekke bokong iso abang. Tenan aku lah ngapusi aku. Kowe tau tak coba bola-bali. Sing tak teblek mesti micuh-micuh. Ayo tibano. Kampleng cewalo. Iya. Macem-macem. Wis kentekan wong. Kentekan Pucaka gaono Pucaka. Ayo naga Bacala. Aku prejulit kadang nata. Arep bentuke kaya ngene, omong aku celat. Ning aku sedulure Cinun Prabu Duryudana. Ning nganti kowe ora gelem mundur saka pabaratan, aku kalah karo kowe. Bumi langit tangkep ilang bebalak. Piye? Pecah kula. Lah kok mati? Naga Pratala dipun ewangi dulure lanang. Jenenge Naga Bantala. Kula semanggaken. Mati kula man. Prajurit Bandung Naga Sewu pancen digdaya kabeh. Man mundur mawon. Mangane Kurawa musak masih ora karu-karuan mundur mawon malah prayoga. Ayo arep endi ayo. Mesake sing jupuk. Cengengesan ora. Pancen kula gawe nyambut gawe ya, Man. Ha iya. Lumangsa kula ki mau kok ngudat, udat. Monggo baludut ngombeni wedang kula. Oh. Wedang wolo-wolo entek kabeh. Ha iya. Nganti kula uncalke tengguli kelil. Wong njupuk kula. Mungsumu sapa? Naga Bantala, Man.
Naga Bandala, Naga Bandala. Kula antem gak apa-apa, Man. Masa wong diantem wong gak apa-apa. Aneh kan, Man? Aneh. Kula njukuk pucaka. Pusakamu bendo. Kula tuthuk kecilahe Naga Bandala gak apa-apa. Kula njukuk gelaji. Kiai Senso. Kiai apa? Kiai Senso. Kula gelaji kecilahe gak apa-apa. Kula njukuk cecok. Weh. Kiai Raden Tunggang. Heeh. Niku ya gak apa-apa. Telakil kula njukuk pusaka kula tinggalane putu kula, Mbak. Kiai Daimatu. Kiai Daimatu iki wujude apa? Candal. Kok tok dadekke pusaka. Tau nggih kula gebuk kodhok telu mati bareng, Man. Tekan omah kula sajene kula wah pokoke kula kutuk. Modar ora. Cek, Man. Lebon kewan ya cangkemku, Man. Kuwi jenenge kowe kuwalat. Senengane gawe ngrekasane wong saiki kowe diwales. Goleke. Wong lebon kewan kok kon goleki nek dijuthik telahmu piye? Tak jotos. Telah dicuthik. Lumancane ulah padake. Apa nyuthik liyane? Ha iya. Pun Man, lo cuma nggaken Man. Ulah menang musuh prajurit saka pundi? Bantarangin. Ulah menang. Wis nglekoso. Naga Pratala ampun, Naga Bantala ampun. Niku nek julung sing maju Prabu Bandung Bandawasa. Bandung Naga Sewu, Bandung Naga Sewu. Jonggrang. Ngapa? Jonggrang kok jonggrang. Wis kono mundur nggih. Sapa sing arep maju? Do. Ora kok jenengmu ganti dodo iki arepe piye? Saplake kula dadi tukang sosoting. Kula niki jenenge dodo, Man. Oh. Apa dole kami sosolan. Heeh. Tukang syuting kula niku bagus ning nek omong kaya kula. Nek pertama alus ning saya telak. Aku nang kene ademe ora jamak, aku nang kene jan ora nggawa jaket ning aku ya iso madangenan ning. Iki senengane mbukak wadine wong. Ora ya marai ilang pasarane kok. Lho, kula nek manis sama. Manis. Ning ngene iku nek omong kami sosolan bedah karo Prabu Bandung Naga Sewu. Wo lah keparat. Jejer nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Prabu Bandung Naga Sewu utusan Senopatine jenenge Naga Pratala. Edian. Naga Pratala? Pon perang? Wis. Sing maju Surtayu. Kalah apa menang? Kalah. Kartowarma maju kalah. Asatama maju kalah. Durmagati maju kalah. Durmagati kokean cangkem. Heeh. Nene kok nang kokean apa ning ra tau tuntun mantan ra tau rangsel. Rampung. Kowe arep maju. Naga Pratala, Naga Bantala. Ora sandungklut to, Dik. Ora saisin. Kok ngono kuwi disyukuri wong ya diparingi kami sosolen njur ndungkluk aja patah semangat ta. Isen kula men. Ora saisin. Dening aku. Iki sapa biayaan? Senanangan kaya ora ngerti tata krama. Lek.
celekno mripat. Jerengen kuping. Iki kadang-kadang negara Ngastina celekno mripanu dereng kuping. Raden Citraksi. Oh, iki to sing jeneng Raden Citraksi. Dasar kamu. Dasar kepara nyata. Dasar kepala nyata. Arep ngopo mrene? Nglang-nglang. Ngabrak kowe. Kowe gelem bali apa ora? Ora gelem bali. Klakson. Klakon. Klakon. Tit. Waduh, lah omongan wong megap-megap meniki malah ngampet dhewe aku. Tinjo ngakirane. Kowe pilih Bali apa tak syuting? Milih ya. Iya, aku ora gelem bali. Lah nek ngono pancen berguguk nguthuk waton. Bondan tantor aku. Ngewel kowe. Ngeyel. Ngeyel kowe. Apa kelakon aku ingkang bakal ngundurke kowe? Lho nek iso. Gigi persneleng. Padake kendaraan. Kon gigi persneleng mundur. Mau mundur ora? Ora. Ora mundur kelakon tinjo ngakirat nyawamu. Ayo, jalan. Wah, Alon-alon. Rasa kesusu mengar sumbare kok megap-megap. Aku ora bakal mundur. Wah, kelakon. Iki merganing patimu. Yo, ayo. Piye? Iki ora kompak. Kudune tanganku tiba ning siramu ki keprake majek. Terus drame makder. Nenek iki kok ora padha. Coba tak jajali. Rasaku gamelan. Yo. Iki mergane patimu. Oh, tak. Telat. Telat kok ora dipresake. Lah ya kuwi. Iki ketoke dalake wis kesel iki. Ora gelem ajake keprang karo wayang. Ayo mbok menawa. Mati kowe. Wah, dan jarake adoh. Piye? Coba kowe. Coba kowe. Nek kowe pas berarti dalange pancen sesentimen karo aku. Sesekali lagi ya. Yo. Saya suwe. Dan saya suwe. Kok ora gatot? Coba aku. Jajal kowe. Yo, lamit. Mencelat kok temangsang neng sirah. Sorry man. Piye le perang? Ora sukses. Kok ora sukses? Kula gelo.
Kok gelo? Kuku wis mangkel. Tantang tantangan. Karo Nogosari. Dudu. Oh, Sapa kae? Naga Bantala. Terus Barang wis kedadean kuku kula ngantem niku anggere tangan kula tiba teng sirahe naga Bantala niku kudune keprake macek. apa? Sing mades Dram. drame mades ning mboten. Apa iya? Yakin Oh iya to. Kudune rak ya bareng main kompak. mboten niku ora bareng. Cetha nek kula niku wayang disengiti. Ha iya. Wayang ora surat do disetujun. Weh. Kula ning ngantem nol, dis ngoten niku keprake ra gelem muni, Man. Drame ra gelem muni. Mosok. Iya. Coba ra percaya, Man. Ya. Niki mengke tangan kula tiba teng sirah sampean, niku lho cuwe lagi macet des ngoten. Apa iya? Dambangi kok. Coba nggih. Ya. Ngeten iki lho jarake suwe banget, Man. Agine bareng. Wah, nah wis. Ora sesuai karo napa sing kula karepke. Jebul ora dong ikinya enggak jalan. Baik. Duwe rombongan ora cerdas iki pahit. Nah iya wis ben Pripun, Man? ya wis rada masuk sithik ora apa-apa. Sesuk dipraktekne Ora wis ganti meneh sesuk. edan sampean. Dur nun. Maju ora le. Majeng nggih kenging mboten nggih kenging. Nek cara kula mbane kula maju ngentek-entekke wektu mbok luwung sing kawogan mawon wae. Bawa Durna menapa Koko Prabu Mandura sing wis agung nrenggalangi kridaning Naga Pratala ali Naga Bantala. Kakang Durna, Pripun, Pate? Kurawa bubar mawut boten kanten-kantenan. Maripun? Sampeyan nek boten maju boten ajeng rampung-rampung perkarane niki. Naga Bantala. Naga Pratala ora minggat arep aku aja lakon tuyul cudha maneh. Pandhita kang nyana wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi gone. Oh Lho, iki sapa iki? Wilahing takon karo aku Pandhita Bantarangin Begawan Guntur Geni. Wah. Begawan Guntur Geni. Iya, dasar kepara nyata. Kowe pendhita, aku pendhita. Apan pancen tak sengaja aku ingkang mrepeki karo kowe Begawan Durna. Merga ora wangun ing atase sampean kuwi Brahmana, pendhita resi. Lah kok isih nyangking pusaka, tegese durung bisa nyingkirake marang mubal babaling kanepson. Sira durung bisa meper marang mubal babaling nepsu kamanungsan, mongko ing ngaran resi kuwi tembunge resik. Pendhita kuwi kepena barang sing nyata. Kelinga lamun watak Brahmana kuwi tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri, gawe senenging liyan kuwi peranganing wataking Brahmana. Nanging kowe ora iso sabar. Kowe ora iso gawe senenging liyan. Malah semune gunggung marang kanepsonmu dhewe. Kowe arep mateni karo Naga Bantala Naga Pratala sarana nggunakake senjata cundha manik. Tegese kowe pendhita ingkang ora ngerti marang wewaler ingkang wis dingendikake dening para Jawata. Ngrumangsana yen to cundha manik kuwi dudu darbekmu Begawan Durna, kuwi dudu nggonamu.
Nanging kuwi kagunaning Bathari Wilutama. Bathari Wilutama kuwi sapa? Kuwi garwamu. Nanging kowe ora tau campur karo garwamu merga nalika semana nggonmu campur ya mung sak jagong sepisanan nalika Bathari Wilutama entuk saking dewa wujud jaran. Merga nggone laku bedang karo Begawan Resi Wrahaspati ya Jawata pukulun Wrahaspati. Yen to kowe nggunakake pusaka Cundamanik mbok nggo sak nggon-nggon kuwi bakal aber pusakamu. Kowe ora kelingan yen to Cundamanik kuwi pusaka kadewatan. Ditamake marang wong ya kudu ingkang sak bobot sak traju karo kekuwataning Cundamanik. Aja nggo mateni naga Banthara lan naga Pratala. Kae bayi wingi sore, kae bocah wingi sore. Yen arep namake Cundamanik dudu menyang sapa-sapa nanging menyang Begawan Guntur Geni. Pusakamu iso tumama eneng awaking Begawan Guntur Geni. Aku suwita karo kowe selawase urip kowe tak anggap guru ingkang banget wajib tak tulak, ingkang banget wajib tak aosi lan tak sembah-sembah Begawan Durna. Sithik ucapmu nanging nandhes ana ing ati kowe Guntur Geni. Panusmane jadaran sertane bawana iblis. Menungsa ora tatanan kowe. Pendhita nanging sing seneng lah-lahke karo pendhita liya. Wong antaraning pendhita siji-siji iki kudu rukun, kudu manunggal. Sing marai ora rukun pendhita saka Mestina. Ing mestine kowe kudu bisa nyandhet peperangan iki, yen lumrah peperangan iki mbok dadekake sarana bejamin. Tegese rembugan ingkang apik-apik lan ingkang becik-becik. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono. Lah kok malah dadi kowe ngumbar marang kasudiran kowe ngetekake Cundamanik arep mbok nggo mateni naga Banthara lan naga Pratala. Ora usah dadak kowe rumangsa ndak kilani dadamu. Ayo ndi Cundamanik tak tadane dadaning Guntur Geni mati dening aku. Ndi mula ta mula Begawan Durna elinga sing jeneng pusaka ampuh ki nek nggo tumindak ala ana tetembungan ala ora bakal tumama ning becik. Aku ora ndeni apa-apa tumrap negara Ngastina mengko pengin ngelingake marang Prabu Duryudana. Lah kok dadi dianggep luput malah tumuli kowe ngamuk punggung Sultantaha Nirbaya Nirwikara. Argahe pepantine anakku loro naga Banthara lan naga Pratala. Saiki percaya apa ora? Ampuh kaya ngapa pusaka nek ora diparingi kekuatan karo sing gawe jagat. Pusaka kuwi ya mung wujud pusaka lumrah, ora duwe kekuatan apa-apa kaya Cundamanik. Ingkang tok pundi-pundi mbok aosi, mbok deng-deng ibarate kaya kendhang. Nanging bareng mbok gunake tumindak sing ora prayoga, endi apa iso gawe babak kulitku? Elang hati-hati lho Kakang. Iki pendhita tuwane kok sajak ya ampuh ora jamak-jamak. Ampun Waten, ampun Waten. Aku sing duwe pusaka pirang-pirang. Aku sing duwe daya kemandhan pirang-pirang. Begawan Guntur Geni. Nadyan kemandelan pusakamu mbok tamake lawan aku ora bakal bisa kelakon tumama ning awakku. Rumangsa isin piye? Dene aku wis namake pusaka, teko kowe ora bales kalawan aku. Aku ora duwe niat bales. Aku mbok tamani pusaka kuwi petung aku ming werna loro. Werna loro piye? Nek aku mati tegese patiku wis kinodrat dening panguwasaning Gusti. Ning nek aku isih urip ora kok perkara aku ampuh, ning merga uripku isih diparingi umur dawa karo sing gawe jagat. Petung aku ming werna loro ngono. Ning kowe kudu males karo aku. Aku ora arep males. Aku meksa karo kowe. Kowe kudu males karo Begawan Durna. Gandhe aku wis nibani pusaka karo kowe. Kowe kudu nibani apa marang aku? Supaya kabeh mau adil, supaya kabeh mau sak traju. Ngono to karepmu ya? Aku ora bakal nibani pusaka.
Nanging batangan sangkrimanku sing tak asta kuwi apa? Iki apa arane? Arane asta cempala. Asta kuwi apa? Asta kuwi tangan jempala driji. Tibane nendi? Sakarepmu ngono dibake. Nyotampanono. Tetangger sampean. Muni pendhita pengpengan mungsuh Begawan Guntur Geni sampean ora iso swala, ora iso selak. Cundha manik kula weruh dhewe ora temomo ning awake Guntur Geni. Ya pendhita kok ampuh kaya ngono. Bareng sampean ming diatungi tangan kok jengkelang kuwandane. Iki apa? Asta cempala. Asta tangan jempala driji dibani nendi? Sakarepmu. Aduh jeng. Dipake pripun? Kok ngoten to? Kula niku gumun karo pendhita niki. Pinter, ora sombong, ora umuh, tur ya cekatan. Niki napa? Asta cempala. Asta tangan jempala driji dibani nendi? Sakarepmu. Ya aduh. Kok taces-taces sampeyan. Kula gumun karo pendhita niki. Sampeyan niku mung diatungi tangan kok ora iso mangsulan. Niki napa? Asta cempala. Asta tangan jempala driji dibani nendi? Saremu. Hei. Kok terus-terusan ta? Pancen kula ya gumun karo pendhita nika. Barang tangane diatungke, niki napa Dipate? Cokor kire. Hus. Niki napa? Cokor kire. Mbak Asta cempala ta? Sampeyan ngajeng bales kula ya. Ah, gugu ngarepe dhewe anak Prabu Baladewa ora semangaken jen. Arus maning jajaran sekretaning baune iblis anak. Wah, dah. Lah kok jebul kaya ana kekuatane naga bantul naga pratala. Kawimbuhan ana menungsa tuwa, pendhita ingkang ngumbar kasekten, ngumbar kasudiran. Apa dianggep Baladewa dikaro kowe? Pendhita, naga pratala, Prabu Bantung Naga Sewu, kuat nadai kaya lugoro aku mengkuru karo kowe. Soe, wong gagah pideksa, anjlok nganti kaya lindhu gawe kaget. Prabu Bantung Naga Sewu. Lho. Prabu Bantung Naga Sewu dasar pranyata. Ayo ndi Prabu Duryudana. Ora gelem teka ning arep aku aja nglakon dosa. Aku ingkang bakal ngadili marang Nalindra Ngastina. Wah. Keparat. Kemewat kuragam jiwat mewani dalam siabang. Ing atase diapure men kaya kowe kok arep ngukup negara Ngastina. Ayo, patenono Baladewa. Kukupen negara Ngastina. Wah, ayo. Wah, kalah. Wah, mati mereka. Ora takon pitungan. Ayo. Wah, pokok Rabu. Wah, edan. Yayi monggo Yayi kula aturi mindak. Kula aturi kesal ing negari Ngastina. Kula aturi masrahaken Praja Ngastina dhateng Prabu Bantung Naga Sewu. Nyatanipun dedayanipun liwat ukur. Kula kemawon kalah kaliyan Prabu Bantung Naga Sewu. Oh Prabu. Kula menika Nalindra. Kula menika pengayomanipun para kawula. Menawi ngantos kula kesah saking negari Ngastina. Kaya apa wong sing nyacat karo Duryudana? Kaya ngapa ucape wong ora seneng karo Duryudana disengku karo ratu sing ora tanggung jawab. Nadyan kaya ngapa wujude Duryudana mangke lajeng depani negara Ngastina. Ayo endi Prabu Bantung Naga Sewu.
Ki Datra lampaning kenging ngaman dening Raka Mandura. Kula kemawon kalah kaliyan Prabu Bantuna Kusewu. Menapa malih jenengan tika Yai Prabu Duryudana ingkang slaminipun gesang boten nate adu atos sing balung leting kulit. Yai sampun ngantos menawi panjenengan kapikut dening Prabu Bantuna Kusewu. Kula ing badhe nyuwun sujata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa Yai. Iki sing jeneng Prabu Bandung Nokosewu. Ora ana liya ya aku nata Prabu Bandung Nokosewu. Kowe nang bakal ngukuk negara Ngastina. Mung merga saka pokalmu ingkang duweni watak angkara Gusti Candala. Ingkang wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Petunganku yen to Ratu Ngastina sakurawane sirna Margolayu. Jagat iki bakal tentrem. Jagat iki ora ana wong kang duwe watak cecengilan, wong kang duwe watak angkara. Kemewat ucapmu. Ayo, kukupen Ngastina. Sirnakno Duryudana. Wah, lakon kene panjang kabeh. Wah! Naga Bandala wonten dawuh. Jebul bener ngendikaning para pinter. Negara Ngastina pancen negara sing gedhe. Nanging jebul ratune lan wadya balane ibarate kaya dene tetembungan kakean gluduk kurang udan. Gegedhen empyak kurang cagak. Mung ucape wae sing kaya dene kaya ngemper-ngemperi jagat. Nanging dina punika kekuatane ora sepiro. Naga Bandala wonten dawuh. Ratu Mandura golek jago diajangi jembar aja wedi. Duryudana lebokke pakunjaran aja diuculi yen ora ana perintah saka Prabu Bandung Nokosewu. Oh inggih ngestakaken dawuh. Aja mbok kunjara, ayo patenana mengko bakal ditimbang sane lak pateni Duryudana.